Coba. Aduh ya Allah, awak yang berkesi, orang masa orang nek panganan, yo sekoyo entek, kurang nek kerupuk tok, alah barulah mau dolan paling yo mangan yang jopo, awak yang berkesi arep masak arek iso iki, aduh panas gak tak wae iki, Allah, tapi Allah. Lan malah turun kocok. Arif. Wong turun ora buka kejadian. Kawanan ku Arif. Suwen. Sarapan Arif. Aku rasanya aduh Allah semrawat. Kok malah turu lah. Urung Arif to? Yo ya urung awakku ki gak penak gregesi adem meram. Alasan lagi nih. Alasan piye wong terus awake ora penak. Gliyeng-gliyeng. Besok yang ngarit lah ngarit. Urung masak wong awake ora penak ora kuat masak aku. Sarapan ayo ora enek. Panganan bubuk-bubuk kok iki apa? Jenenge ora kuat masak, tak kira sampean iki mangan ning jopo. Jopo ning di mangan jopo awor sapi ya kon mangan jopo. Wong biasane lek dolane mangane ning jopo. Alah, alasan awake ora penak-penak. Terus ora penak tenan awake. Coba ja. Aduh. Makane wong ki aja gampang nesu. Alah nesu apa gara-gara kowe iki mau. Kok iso gara-gara aku sing sabar. Alah sabar-sabar apa. Gampang nesu kok. Wong ya ini isuk wong masak. Jenenge Wong aku nguntal petong ngono apa piye? Jenenge awake ora penak kon masak. Mriyang ki rasa muni ya enek-enek wong ngomong. Rasa piye yo sampean lho, Tra. Wong mriyang manggah muni ya enek wong lanang ngomong. Wong alasan kon ngarit ra gelem isuk urung masak. Wong kok ana wong lanang ngomong ki meneng ae ngono ngopo. Mangan kon mangan juga mangan karo petong ngono mangan sini. Wong kaya Kok orang rasane awake dhek mriyang ya. Apa-apa kon jikokne. Bahasan kene mriyang panggah wae kon ngarit, kon masak. Mikir ora jane wong lanang kok ngono kuwi. Lanang kok ora ndek wong wedok.